langgam. Akhirnya kon gelo. Lah ya senengane Mas Galang iki mesti. Dadi gelo. Nggih. Pokoknya aja gelo lho Mas, ya. Iki menika wonten satunggaling gending niki Mas Sutris. Niki gendinge gelo. Ha nggih. Niki diaturne karo sapa iki? Nggih. Masyarakat Telatah Watubale. Nggih sakububan. Nggih. Monggo dipun laras sesarengan. Yuk. Mbak Faci. Ayo goyangane lho, Mbak. Wot. Yuk, yuk, yuk. Ning endi nggonku goleki boten-boten kepengin ketemu nadyan adoh tak Parane ning endi? mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku Goyangane lho. kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbaya kandha kandha sing prasaja aja gawe kelati aku ora bakal gendoli penak Dadak gelo ati barang Lah iya to piye to ya. Mas Galang Lah iki bolone saka Mbulu teko kabeh iki. Lah nggih. Sugeng rawuh. nggih sugeng rawuh Sugeng rawuh Mbak Karji. Mbah Karji. Nggih. Halo. Nggih. Pripun? Sik. Nggih, dalan. Kae sing nembang ben lali sik awake dhewe omong-omongan ae. cek cek heeh Ben ning atu yo tak ge lali kok. Iya. mesti heeh padine Mbak Reni iki mang Iya wis to. Kae engko takok YouTuber kae iki mengapa terus ya. tak parani yo kok piye Mas apa ki mang teruse Lah adalah ya ngono. heeh Mbuh ndak ro. aja ngantuk lho ya lek ngantuk tak gendong kok tak go mulih Nggih, yuk lanjut. kaya ngene lelakonku pingin ngapa kon dadak ketemu yen pancene ditinggale gawe gelo ati salawase yo sinar budaya Sinar budaya lho iki. Yo yo yo. Ning endi nggonku goleki bote-bote kepengin ketemu mung nuruti karepe ngati bareng saiki ketemu ninggalake aku kaya sinandal atiku lo tumetes nelesi pipiku
Es. Ji, gelo sampun ngaturaken Rama. Nggih. Piye iki? Lah ndi ramane? Lah nggih, kadung tak jak. Ngilang. Lah nggih, jenengane lho. Tetembangan gelo iki mau wis diaturke dene panjenenganipun Dik Sringah. Apa? Sringah. Fajar. Seringah. Iki Mama Seringah. Kuwi lek ning TikTok jenenge Sringah. Aja banter. Dadi aku kenal karo bocahku jenenge Sringah. Aja banter-banter. Piye ngah? Ngah Dadi piye? kenal aku kuwi jenenge Sringah. Dadi lek jenenge Fajar ki aku sik ero iki. Ayah Sutris ya mesti ngono kula. Kurang ajar. Oh. Nggih, pokoke setunggal iki wis sampun dipun aturke Pak Win. Niki wonten pamundutan iki mau tetembanganipun gelo. Heeh. Sing nembang Dik Sringah. Kok Dik piye? Dik iki kapiken. Lah sapa? Bik. Lah nyapa kok remak pisan. Mas aku. Ya kuwi salahmu dhewe lho kowe tak jak kenalan ning TikTok. Dik sampean jenenge sapa? Jenengku Sringah. Alah aja dibuka. Lah ya kapilen Sringah aku nyeluk sampean ki. Bik Seringah. Pak Win. Tapi Bik Seringah kono kae sugihe masalah. Amin, amin. Muga-muga didongake engko lek sugih itu iso nangkap jaranan sinar budaya. Lah dalah muga-muga Dik Ya, Seringah sing nang Dong Cangkring ki muga-muga didongakne sugih ya. Sugih, tak Amin, dongake amin. sugih. Cerewete rada disudo. Heeh. Kok iso cerewet to? Pokoke iki cara radio kental batune kental batu kene rentek-entek. Heeh. Wong kene pendiam dan baik hati, tidak Anu iki sombong ini kok. didongake Pak Win. Kagem panjenenganipun ingkang kagungan dalem. Lah, dalah. Iki wau sing wis nimbali awake dhewe sesarengan sinar budaya. Nggih, Pak Kasiat. Wis paringi papan saha wedal Iki. panggenan ingkang kados mekaten mugi-mugi amal salehipun mangke saged katampi wonten ngarsanipun Gusti dadosaken amal ingkang saleh. Soleh. Nggih, Syukur amin, bagi amin. Ya kobar Rabbal nangkap Alamin. jaranan rezekine turah-turah kena nggo munggah ning Mekah. Dalah. Contone ya kena iki contoh karo MC ning ngene iki. Nggih. Nggih. Iki mau uga karawan panjenenganipun sesepuh saking paguyuban Sanggar Seni. Amanda Abdi Budaya. Lah Iki dalah. wonten panjenenganipun Mbah Karji nggih rawuh Mbah Pak Win. Karji. Matur gunging panuwun. Niki mbok bilih Gusipun dulur-dulur sing mapan wonten Kedung Cangkring. Ingkang kagungan putra alit bilih badhe belajar nari, jaran, ngreok utawi sak lintu-lintunipun. Mangke saged kadidik wonten Sanggar Seni sing wonten Tulungagung Pak Win. Lah dalah. Gusipun sinar budaya nggih wonten. Sinar budaya wonten. Iki Pak Mbah Karji nggih wonten. Iki Mandala Abdi Budaya. Iki ana kepanjangane saiki. Sing Kok wingi iki Abdi ditambahi Budaya. mandala to Pak Karji? Mandala. Mandala. Oh, Nggih. ya wis. Ngene Pak Win rebut cukup iki mau